tanggung jawabnya sapa? Oh gantian ya jadi ngono. Jagong wis jagong wis akrab kok wis akrab. Wis dunungan rego Mang Mas. 50 ora omong. Janjane kowe ning ngendi? Dalaganmu sajak nyupriyati. Atiku sujana kowe kancan karo wanita liya. Wes Mas, wes ngomong meng. Wes janjian apa dijak nang ndang iki. Nyawere nguri lho wis bar lho iki. Iya wes ta kok so. Mah ngono pokok nyawar-nyawar diwasno wong. Lah iya. Lah yo 750 orang ngomong belas iki. Ki sondok kenceng sithik napa yo? Si sondok keras sithik no. Nggih, kurang sathik, Pak. Kurang sathik ya. Terusno. Janjane kowe ning ngendi? Dalaganmu sajak nyupriyati. Atiku sujana kowe kencan karo wanita liya. Gak nyanyi ta? Iki pamit, akhirnya melu munggah. Oh, nggih. Monggo.